Iya, wah, Mbak Mimin wis. Oh, mau Mbak Mimin lagi briefing materi. Sebab iki kudu nek nganti lagi di briefing karo Pak Joko Tirtono neng toilet. Iya, lagi di briefing materi mergo iki ono Mbak Mimin sing kudu menyampaikan tentang Gembira Loka ngono. Sugeng dalu Mbak Mimin. Edian bintang tamu saiki nggo mic dhewe. Ayo pancen kudu ngono. Piyayi kok ora tanggap ing Sasmita. Tanggap Sasmita pripun? Paribasa nek piyayi kakung kondur kok sangkan-sangkan nek rung asat kringete wong wedoki paribasan arep nyuara bantere ra tekan atine. Lah kula jek gobios lho kopo-kopo wong lanang kok wis gregeli. Sinten sing gregeli sinten? Penjenengan menika mbok ya men leren sik, men atus kringete sik. Lah men unjal napas sik. Kak di situ manakala ada ketentraman, kedamaian arep wicara apa wae penak ngoten lho. Oh, berarti sampean sing gos-gosan. Kita sing gos-gosan. Lah dinamake le Pak Joko wau. Mboten dinapak nak titip nggih, titip Gembira Loka. Lah kula kok dititipi Gembira Loka nggih napa, Pak? Ngono. Oh. Ati pakake macan ya. Mboten. Lah nggih ora apa-apa. Mboten iki butuh nganu Gembira Loka niku jane butuh pegawai siji. Nggih. Nggih. Ming ben esuk kan ngraupi macan. Niku nyambut gawe napa Sorohpati. Mboten, iki macan Gembira Loka niku wis do jinak-jinak. Oh ngaten. Nggih, jinak. Sindhen panjenengan cantik-cantik sedaya sih. Lho, lah nggih. Cantik sedaya ning kok kaya tertekan apa-apa juragan jenengan iki rada nyul sewu. Pun diloske mawon, diloske mawon penggalihe. Pancen watak-watune juragan penyan kaya ngoten niku. Dadi pancen nyambut gawe iki bener, wong nyambut gawe iki golek duit menika bener. Ning harus di kita lihat bahwasanya tidak hanya sekedar uang. Di situ ada juga harus ada kenyamanan batin. Lho, ngono. Coba pamane jenengan nyambut gawe umpama niki melu juragan sesasi bayare 10 juta. Ning roksi doleren wis ditakae, ditakae, ditakae urate buket. Ati tertekan to. Ning bayaran rong to setengah ning mesem guyu, atine seneng di situ ada keberkahan, uripe sansaya penak, panjang umur. Lho. Lah dalange jenengan kok ngoten kok ya telaten nemen lho sampeyan iki. Ketok. Kok ngoten piye to? Wong genah dalange genah lembah manah andap tasor bagus halus blobolomo ento mengko ya gemar menabung nabung menika kagem diri penjenengan pribadi apa kagem nabung ya dienggo kanca-kanca nabung lho mbok pangtekoni mengko Bu Nanda menika piyai sak yutun-yutune sak jujur-jujure katek curhat kalih kula nangis-nangis lho Bu Nanda lho nek adik-adik niki mbok menawi wonten unsur subjektivitas mbok pelawi. Nek Bu Nandam niku rak tulus to. Pripun Dik? Gek pripun le ajeng ngandani pripun nggih bukan ranah kula to Bu Nanda. Kebangeten lho mang sentil sithik-sithik nek ten panggung onje. Niki Bu Nanda lho. Kula mapreng dilincipi kan tumbak cucukan mboten gelem. So ndak ning kono ning kanane nek akhirat ndak digunting lambe kula mah kula. Wong ngono sidan kuwi rana sing kaya ngono lho. Sidan kuwi anane ming nggih Pak, nggih matur sembah nuwun. Tak kei pira-pira ya nggih matur sembah nuwun mugi-mugi berkah. Ora ana sing tumbak cucukan kaya ngono kuwi. Nggih manut karo nggih wedi ya beda. Ya ora kok. Ora. Wis rusak pasaran. Mau rasah mangkat e karwane. Lho nek ngene iki ra ya dadi kalah ayu to. He? Kowe iki kok lancang banji kok yane metu. Gundulmu, aku di briefing karo Mas Yosi karo Mbak Ana, Mbak Mimin, mengkeh libukane ra gigase. Oh nggih. Ora ya ning mbogem sik golek tambah. Oh kurang. Kowe rumangsa kurang peparing saka Pak Joko Tirtono kowe jek kurang. Wis diparing luar biasa. Kowe njaluk selawi juta di oke to.
Lah oke, heeh. Lah ya oke kok kowe kok malah nyanyi dik tekan mang semua apa? Lah jari aku kan teko keri ndak kowe kalah ayu. Oh heeh, Ding. Lah iya. Ning saking tresnane Pak Joko sampean kok Pak Joko Tirta neng nggih. Oh, sampean kok ora parang kondur. Nah, ditinggalke ning kok tambah koleksi. Nyepelek nggih. Seking dalu Mbak Limbo Macang nggih. Nggih, seking dalu Mbak Apri. Nggih. Ya apa lho? Kok mesti dok, tak anu Pak Mimin biasa nek Apri kok ayu banget lah iki. Iki berarti piyai kakung nyawang dengan mata telanjang. Kok mata telanjang wis gene kok? Mata telanjang kok koyo patah. Mata iso dikatoki pokoke. Maksudnya mata telanjang itu mung lawaran, lawaran. Oh, lawaran. Kira matamu sok dikatoki. Mong dengan lamaran, oh Apri cantik, Apri luwes, Atri Apri nyenengke, body language-nya mong dengan kacamata telanjang, dah bahkan wong pria mungkin di situ ada sedikit unsur nafsu. Neng nak mata batin, oh Mimin karapate ayu ting kok nyenengke yo, kayak karo yoga yoga kok gemati yo, karo koncoson kok geleman yo, anu Gelem ngaruhno, gelem srawung ngono maksude. Pamirsa ki wis pinter, wis pirsa. Heeh. Endi sing wedok asli, endi sing lanang ki cirine apa? Cirine nek sing wedok asli ki wis genah lho. Walah. Iki wedok asli ngene iki. Nek diunjukke nek diunjukke ngene ora geser. Lah nggonemu nek diunjukke, halah. Lara mudeng. Kok malah merucut munggah. Iki tak bocori sithik kanggo kanca-kanca yoga. Ngapa meneh? Mbok menawi Pak Dalang bareng ya nek sik kleru memandang kaum wanita ya. Tak bocori ke kanca-kanca yoga bahwa ciri-ciri seorang wanita yang masih virgin. Sing isih perawan. Nah, virgin. Virgin. Ta. Gelo rung kepok singgol karo jaran, anu karo lanang. Lanang kok iki jaran. Mangkowe. Ciri-ciri wanita sing virgin. Kuwi kene iki to Mas, kene iki ora legok, ora gerong, ora kena wadah sabun. Oh, ora legok. Heeh. Terus pantat meskipun dia tidak besar, tapi ora mlotrok, tetep stay di tempatnya. Lho. Kaya gonemu. Heeh. Gone onda. Gonemu kan iso disetel kok wis kan. Bokone rumangsa ditoplok mah plek-plek gonemu kok buk-buk. Kayak ngebui bantal. Jadi gadis luar biasa. Terus sing pungkasan dengkule ora kopong, ngono lho. Dengkule ora kopong, dengkule ora kopong. Bakune nderek nyedong ngeces, kagem hut gembira loka sing ping 70. 70. Pengen ki ora lek. Gembira Loka Zoo ini kebun binatang tertua di Indonesia. Wow! Wes. Kebiasa wae lho kok sukimene mbok katutke. Excited banget, aku excited banget. Ya Allah. Mateni banci tuwa kumane pinten taun ta Mak Cange. Maksudnya berarti kan kene kena nggo percontohan untuk yeah. Yang lain ya. Ya kecoba wisata kanggo rekreasi tidak hanya sekedar untuk rekreasi. Nah, nggo edukasi, penelitian, pengembangbiakan. Nah, dadi ning kene nyaman seperti di habitatnya. Dulu namanya Kebon Rojo. Kebon Rojo. Terus jadi Gembira Loka. Artinya tempat hiburan yang menyenangkan. Menyenangkan. Terus dibuka untuk umum di tahun 53. Sewu 153 saumuranku ya. 70. Tuwi. Sing bakmu mugi-mugi tansah ngrembaka Gembira Loka Zoo lan menjadi daya tarik wisatawan di luar dan dalam negeri. Jadi tidak hanya sekedar singgah tapi menjadi tujuan utama wisata di Jogja dan sekitarnya. Ya ampun, tahun ngarep mbok muga-muga tak engko tak matur Pak Joko Tirtono men didhawuhi meneh ya, Jas. Apa di DP saiki ya panitiane ya? Mas Josi tak DP saiki ya, Mas. Men tahun ngarep dhawuhi Dedek neh ya. Ora sak tahun ngarep sesuk. Napa? Makani unta kowe.
Njen derek memuji sansaya ngrembaka Jayeng Bawono. Amin. Stigma, stigma to, Nduk. Dadi kita harus stigma, oh nek Gembiraloka ki ngene ngene ngene, kita harus kita luruskan. Lho, nyatane mlebu yo resik. Resik. Gilar-gilar. Ya. Lah, aja pedasakan sadurunge iki terakhir wayangan biyen kan sadurunge pandemi. Nah, terus pandemi beberapa tahun. Ini adalah wayangan yang pertama kali setelah pandemi. Oh, ngaten. Mulai resik. Wis tegle wis diganti kabeh. Yen kono-kono wit wis dirapekke. Wah, pokoke wis resik. Kabeh jenenge nek mlebu yo resik. Nggih. Ming kene iki ana koleksi ribuan hewan itu memang koleksi Gembiraloka banyak. Sing ngono siji. Napa? Berarti mung kemang tinggal mawon niku, Mbak. Napa sing ngenter ngenten? Jerapah. Masak kowe padake jerapah lho, Le. Le dawa, jerapah ki sing dawa ra gulune. Kok kowe liyane. Kira mudeng. Mimin kan kowe jerapah, Mimin kan rodok wungkuk. Banget iki to, nek wong wungkuk ki birahire tinggi. Wis. Wis. Adik-adik jare niki lho. Pokoke matur nuwun kalian Dirut Gembiraloka penyanyipun Bapak Joko Tirtono. Bapak Joko Tirto. Ugi rawuh penyanyipun Gusti Yudha rawuh. Nggih, wonten niki akmal salaman. Gusti ngendika tambah ayu tono enjih Pak diragati aku ngono. Tambah ayu lek ngerok ngerok bringos ora resik piye ora. Darurat wis ketul lah iki cringi-cringi. Nek nek aduan ra di zoom ya ra ketok iki. Dan di sini tali terdapat beberapa zona misalnya enek zona mamalia. Zona reptil. Reptil iki kaya reptil iki kaya anu ula. Ula kaya biawak ya ngono-ngono melata. Ilate menjulur-julur ngono ya. Sing rungene siji. Apa no? Dadi wis esuk nang kene zona predator. Yo predator. Ancu kok gemrob ya sih. Tutul ke Mas. Alah. Ayo dilapir, dilapir apa pun. Yo alah. Karo Pak De kok kaya ngono. Pak De gundul. Mang tutul ge. Lho, ora kok wong wong wedok ngereh wong lanang menika mboten. Jenenge wong gentenan ta wujud kasih sayang nyun sewu iki nyun sewu lho. Nggon agama. Piyai kaku ngelos rekmane piyai putri kuwi wis ganjaran. Ganjaran lho, nyenggol ngetene wis ganjaran lho. Ganjaran lho menika imbanipun ra nggih ngoten to ngono ki. Ya kalau di situ ada unsur nafsu bukan dengan pasangan yang sah itu baru dosa. Nek kowe senajan ora sah kan semua krim. Heeh. Wong padha klonthonge wae kok. Mang tutulke Mas. Tutulan gue tungkai lho. Don Doni sesuk mulih kowe suntik antibiotik. Kok padake kena idu komodo. Ndak tetak priyo idu komodo lho. Ayo gak ditutup. Gak ditutup Pak ya. Nggon mripat Don. Jangan kehilangan momen. Ojo kehilangan momen to. Pupung aku gelem lho, engko nek wis wegah lho aku. Balik ngelapi tenanan koyo nek bar kae lho. Bar nyambut gawe keringeten. Mboten basah mergane. Ya ampun. Kok langsung jarike sesak ngopo ya? Elah. Kae nek sik. Cak camping. Nek ra tresno ya ora mungkin jadi wong seduluran nggih. Jenenge wong ra tresno ki nyawange wegah. Agek krungu jenenge pomone asmane Mbak. Nyen sapa sing temen karo Mbak Ayu? Mbak Dila pomone. Engko sindiane ana Dila lho, wong agek krungu jenenge tok. Krungu jenenge. Nek wong atine ra seneng, mesti nang omahke sepasang ulat. Yeah. Nek di situ ada kedamaian, atine gambuh, ki mbok sapa wae ora masalah wong tidak punya berpikiran buruk ngono lho. Ora buruk sangka. Ngoten ten Mbak Dila. Ya.
untuk ku dikawat ke Mbak Dila dadi hayura ya, Pri. Nganggo begel neman ngono kae lho. Kanggo ril sepur ngono. Ngaturaken panglipur Mbak Limbo macangi. Nggih. Menika ngaturaken lelagon Gembira Loka. Nggih, kor kalian Ibu Pesinden adik-adik. Yeah. Oh, gimana ki wonten Dorpres kathah sanget. Ya, ki di onekke sik lagon Gembira Loka buka bonang. Ya. Dibukani bonang. Heeh. Pengi dolan ning ndi? Lah buka celuk wis biasa. Iya. Ngeten iku tajane punan bener. Ning iki dibukani saka bonang. Ya, heeh kaya ngapa? Ya bar lelagon Gembira Loka terus ngedum bandiyah, hadiah kok bandiyah ya. Bandiyah. Ayo, kaya ngapa? Lelagon Biro Gembira Loka. Yuk. Lagun Gembira Loka lagu wajib nang pentas wonten mriki nggih.
Tur kagem ngenalke adik-adik generasi apa milenial generasi Z. Men ngerti nek set Pak, Bapak sampun marem mirsani kula, Pak. Pak Joko lho. Padahal wis salaman lho, mamesa. Keparingipun tas pundi, Bapak? Katuran minggah panggung ta, panggung, monggo. Monggo-monggo Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Semakin kalian prihatin sampun Ratu Rawuh panjenengan Kanjeng Sultan. Mangga, mangga. Mangke nek kula minggah jenengan ndak kecowo. Monggo dipun lajengaken. Anggenipun nglipur para pamirsa. Sembah nuwun sugeng kula berkahipun kang kula suwun. Nggih, monggo. Ya Allah. Pak Joko. Aku kok gumun besan jagokan terus liramu lho. Pak Joko kok malah jadi kemayu. Ora teges ngono, ngurmati aku lan kowe men kemistrine etuk ngono lho. Pak terus ya terus kemistrine. Nggih. Ketan tersanipun kalian kanca-kanca. Nggih. Sias kedom dorpres mboten? Sido, Mbak. Ngejas menika dorpresipun wonten. Ada 7. 7 dorpres. Oh, ngeten. Menika mangke kula Pak Dalang kalian panjenengan sing memandu lajeng mengke untuk apa jenis eksekusinya kalian Mbak Ana kalian Mas Yosi. Yo sing beruntung mendapatkan langsung ke panitia ngoten nggih. Nggih. Aja dintekke kabeh tiga rumiyen kok pinter ngoten nggih. Nggih, kersane pun telu sik terus diselingi lagu. Nggih ngoten. Heeh. Kersanipun hiburane ya kecanda. Dor prese nggih pikantuk. Nggih. Kake pertanyaan saking Pak Dalang rumiyen menapa saking kula rumiyen? Pak Dalang rumiyen. Pesertane diundang sik no, Mbak. Pesertanipun? Nggih, monggo. Ingkang milih monggo panitia 3 orang monggo. Nggih, sik milih jenengan mawon nang pilih. Oh, kula. Nggih. Angel pilihane. Nah. Mungkin nek jawabane mboten saged pripun nggih? Pripun? Tak golek generasi sekarang nyen mandhap pikantuk mboten. Oh, angel. Kulino sapa iki kok rapopo. Sik. Tak milih adik-adik sik. Nah. Milih adik-adik sik. Adik kersa minggah panggung, mau naik panggung mboten? Wedi karo kowe. Wedi kale budhe. Oh. Kok wedi to? Dek, aku ki menungso dudu siluman. Takut. Wedi kok apa anu pertanyaan lha iku sapa sing ngacung ngono apa piye jare? Anjing. Boleh. Saka Mbak Mimin memberi pertanyaan. Karena hari ini ulang tahun Gembira Leka yang ke-70. Ini kebetulan hari ini tanggal 10 November dan Hari Pahlawan. Siapakah yang hari ini berulang tahun? Nah, dengan nunjukkan KTP langsung mendapatkan dorpres. Nek enggak ada mungkin yang sing rada mendekati banget. Nah, ning sing penting nek ana sing tanggal 10 November wonten. Eh. Elak lho, ulang tahun dirayake wayangan. Lah, lah, Bro. Nempel bukti karo Gembira Loka lho. Nggih. KTP-nya monggo. Ini ulang tahun, alah arep mi, Nduk. Lah arep mi. Enjeh Kakak, anake sapa? Mas Novi Mustofa. Enjeh tanggal oh, nggih tanggal 10 November, nggih. Saking Nologaten, nggih. Anake sing gender kuwi, Mbak. Menika pikantuk hadiahipun kalian. Enjeh. Nggih. Macan. Ya ampun ngoten to, Mas. Nggih. Lah sampun satu. Adik iki
Halo, cantik, namanya siapa? Soliken. Siapa? Nadia. Nadia. Ya ampun. Eh, 10 lepas beri gede. Yo DKTP kok le. Iki ya dikai pertanyaan. Oh, pertanyaan. Anu, bisa nyanyi apa, Dek? Bintang kecil bisa. Bintang kecil. Yo yo. Bintang kecil. Dil. Halo, aduh wedi apa diraiku ya. Allah. Atase bayi ya mudeng. Nek aku ki palesu. Engko tom-tomen lho. Adik, bisa nyanyi lagu apa? Liwung. Terus apa? Lagu apa? Namanya ibu siapa? Hadiah hiburan senang. Namanya ibu Mama. Oh iya. Ibu namanya Bu siapa? Mama. Oh iya. Oh iya, ibu namanya Mama. Nah, aku ditekoni ini ibu namanya siapa? Simbok. Bapak namanya? Sukimin, anakmu nok. Kudu. Mosok mbokne kaya ngene anake cantike kok ngono. Bapak namanya siapa? Papa. Oh iya. Ya. Mas Dosi borong niki dikasih hadiah ya, hadiah hiburan ya, ya. Salim dulu sama Tante. Salim salam ya. Sayang dulu. Ah, ya Allah, ya Allah. Ya. Salim sama Bude, Salim Bude. Kuletet kena bringosmu. Ya udah, hadiahnya sama Om sana ya, Dek. Hadiahnya sama Om. Yeah. Om Yosi, okay. Minta tolong. Om Yosi, ya ampun. Ya Allah, kendele lo ya ampun. Aku dia semono aja umbelen netes ayo. Sae kok kendele ramu. Anake sapa? Sing dhe anak, sing dhe anak. Ibu. Mengke niku putrane niku nek tilem ampun Ki Ambak nggih. Lah sebabe tom-tomen kok malah kakoknya ora demit tom-tomen girap-girap. Eh, lah orang tuanya mana ini? Oh, Nika. Oh, ala, oh ya itu ibu ya, Bu. Nih ditampeke, Bu. Ya Allah. Malah takpek, malah ala. Tak ya malah takpek ngono tak goleke bapak neh ra ya kujur. Lah kok aku digeri tanggaku mimin ki ndek anak ra ndek pak ngono ra ya piye. Lah nek kowe ndek anak kuwi terus nyeluke karo bojomu ealah ayah sama papa. Gundul. Sampai